Drone pirang ini ki? Pitu. Banyak men pitu ning kene iki. Koe enak e speed e. Kediri pitu. Ya itu speed 10. Loro ae. Aduh. Milik men. Gak leh, Bro. Wis nek nicep lah. Kira nyai ini ya. Heeh. Aja wis. Main pitu ae ora apa-apa wis. Koe enak e pitu. Kata miso, Mak. Así que...